ana ponte asmane Allah Ghaniyun ya Ghaniyu ya Ghaniyu. Gusti Allah kang sugih. Man aksara min dzikri ilam ana mane ilang ya. Tambahi mane. Man aksara man utahe sapane aksare ku ngakeh-ngakeh no man. Min dzikri sanga dzikir Ghaniyun wong sing gak leren-leren wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu. Ila antuwafiqahu sampe ento nyocoki hu ing man ba'du awali masa setange gelombange Ghaniyun alame gelombange dzikir ing dalam zikir. Wong sing gak leren-leren wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu sampe gelombange merasuk. Sampai wong mau iso merasuk kaya Ghaniyu iso merasuk ring jeroane man mau. Hasilnya agna moko paring sugih ing man sapa Allah. No bakal dipane Gusti Allah sugih. Wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu. Angkulima ora butuh maksudnya maring sekabehing barang sia saliyane Gusti Allah. Wis gak butuh ditulungi dibantu Pak Bupati, Pak Camat, Pak Inggi. Wis cukup kabeh kok. Ya. Contohnya pondok kene, ya iso nyatane bangun balapan gak karuan, saman akas-akasan. Sing nukono semen wedi pasir ya aku kabeh, nyatane dhuwit teko dhewe-dhewe ya mbuh. Nyatane kok iso. Iki kabeh Gusti Allah sing paring. Cek iso ngono aja leren-leren wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya wes lu kan cocok apa Ghaniyun. Apane zikron kanggo zikir li ahlil bidayat kedhe wong sing apa cara saiki ngawiti belajar utawa ngawiti usaha, ngawiti apa sak karepe bidang ngawiti. Wong sing ngawiti mergawe kena, wong ngawiti ngaji ya kena. Cocoke wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu, tapi cocoke bidayat di bidang urusan mergawe ya. Bab urusan duit. Ayo sing sampean usaha kawitan nata toko, nata warung. Cek laris tokone laris warunge aja leren-leren wiritan ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu. Bidayat kawitane nggih warung, nggih toko wa te Ghaniyun. Iku min asma'i. Songo pira-pira asma'e. Asma'il takhalluqi ya. Apa te katok? Gawe, ha? Min asma'i takhalluqi. Min asma'i takhalluqi kan ngono ya. Apa? Min asma'i. Ayo waca banget. Min asma'i takhalluqi. Luki. Kop. Tahakkuki ya. Tahakkuki ya. Salahnya takhalluqi no sing bener waeku min asma'i takhalluqi sing takhalluqi sing uri takhalluqi wal mughni iku min asma'i tahakkuki sing uri wa min asma'i takhalluqi wal mughni min asma'i tahakkuki sing bener ngono mbok sampean gak ngono piye sing ngarep takhalluqi sing uri tahakkuki wal mughni utai al mughni gambar Gusti Allah kang semugih ya mughni Ghaniyun mughni iku min asma'i tahakkuk asma tahakkuk nyataaken ya ngakikataken nyataaken buktekno sing ngarep takhalluqi sing uri tahakkuki sing bener waeku wae sama salah. Wa amma ismu ta'ala ana wa asmane Allah ta'ala mughnin Ghaniyun mughnin. Iku sik padha bae maknane kene. Dari kata Ghaniyun mughnin kang paring kecukupan, Ghaniyun kang sugih. Paman ta sapane aksara ku ngakeh-ngakeh men mendiki sing diken mughni ya mughni ya mughni ya mughni. Ya sarana kok gampangaken. Sapa Allah lau maring man murata ingkang den karepno man. Nah karep apa pengen payu lagi
gampang mara-mara teko calon bojone. Ya mughniyu ya mughniyu. Pamantai samana kataban nulis mandu ing mughni ditulis he raja. Wa hamalal nggawa mandu ing mughni tulisane dilempit dilebokno sae. Wa zakara zikir man ma'aw satane alkitabah ya tulis ma'ahu wa zakara ma'ahul isma. Mau alkitabah al isma ing asmana mughni ada tahu sak hitungane mughni di total iku akeh cah gun iku 1000 lho do gun nek ana gun iku ini belai akeh mem goin pira jumlahe nun ya ditulis ono apa karene apa jadune wa qur'an maca man ing surat wadduha wal laili idza saja. Pada dalika sause mengkono apa zikir ya zakar ma'ahu. Pada dalika zikir ya mughni ya mughnis mari ping jumlahe sakmono akeh. Wiritan maca surat wadduha wal laili idza saja wa kala ngucap man ana dungane iki jimate ana dungono Allahumma ya Allah yassir mugi gampangaken jenenge alaya dateng kula. Alisra ing gampang. Alladzi kang yassar tahu ala kasin tepat yassar tahu. Iya. Yassar kang gampang no sampean. Kang gampang no sampean. Hu ing alladzi ala kathir yang atase akeh min ibadika so kawula jenengan. Wagnini mugi paring kecukupan jenengan ing kula bifadlika lantaran peparing jenengan aman siaka ora butuh sak lindune jenengan aman siwakaan ora butuh man wong siwaka sak lindune ora kurus gak butuh bantuan sak lindune jenengan. Wes titik iku mek iku tok. Iki dudu donga iki wawado palana tepi sapa man alai marang donga ya. Donga diwaca pirang dina arba'ina 40 dina.